Wong jenengane lajur iku diorganisir kok. Piye gencarane ra ketara nganggo stop map. Kayane kaya pejabat nganggo jas ngoten niku. Wirawiri nang kiwa tengen penataran. Iki sajake sing wakil-wakil rakyat gaweane ning ngantuk iki mungkin tipene ha ngoten niku. Nah, mulo ndek ben enten crita, wakil rakyat mati kali tentang mangu padahal wis dikepyake kurang pirang dina munggah kaji naudzubillah min dzalik. Kula gadah sederek almarhum namun sedang ulama ahli khutbah, ahli ceramah balik terkenal karena rumangsa keluargane niku wis mesti kaya pake ora pati diopeni tanggane niku ming nonton TV anake moro nang tanggane mergo kulino dakwah sana dakwah sini lali nek TV niku ya iso barang sing elek contone kaset-kaset porno contone nek dhewe nggih grup merokok grup omben-omben bareng dadi kaya ngoten niku bingung sebabnya apa persatuan wong elek niku luwih kuat timbang persatuan wong apik. Panjenengan kali kula wong apik-apik persatuane kalah karo wong sing wong main wong ngoten niku. Wah, ora eneng digoleki nek kula panjenengan ora salah sing biasa. Maka di kok ora nang masjid ngriku niku ora main, ora ngombe, ora nongkrong iki goleki ngriku. Digoleki sing grup-grup nongkrong lho. Goleki mriku niku. Dadi persatuane niku dhuwur. Nah, awake dhewe persatuane kalah. Maka kita harus membangun persatuan supaya kita bisa memenangkan karena kata-kata ngendikaripun Sayyidina Ali bangsa sing apik-apik kuwi nek ora diorganisir, ora bersatu, ora niku kalah kalih sing kaya ngoten. Sing pikir diorganisir. Wong jenengane lajur niku diorganisir kok. Piye gencarane ra ketara nganggo stop map. Kayane kaya pejabat nganggo jas ngoten niku. Wirawiri nang kiwa tengen penataran. Iki sajake sing wakil-wakil rakyat gaweane ning ngantuk iki mungkin tipene ha ngoten niku. Nah, mulo ndek ben enten crita, wakil rakyat mati kali sinden tentang mangu padahal wis dikepyake kurang pirang dina munggah kaji naudzubillah min dzalik. Nah, ini gambarannya jadi manusia itu kalau tidak dijaga boleh jadi pagi iman sore kafir. Maka kita jaga mugi-mugi sholat kula panjenengan sing diyakini ini sholat yang terakhir mulai wudhune mulai sholat sunai mulai saat sholat wajib tekan ini bisa berjalan sesuai dengan prosedur yang diharapkan. Kadang bapak-bapak ibu-ibu gandeng terbatas waktu kita ya, maka apa yang kami sampaikan kita mohon sama mudah-mudahan Allah bisa memberikan ya kabul doa kita, amal kita dihitung sebagai amal soleh, amal kita bisa berkembang di keluarga dan di masjidnya atau masyarakatnya, dan apabila apa nanti apa besok apa lusa dipanggil kita dalam keadaan husnul khotimah. Kita melahirkan anak cucu yang soleh dan solihah yang sewaktu-waktu akan mengalir pahalanya kepada kita setelah kita meninggal dunia. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Innallaha wa malaikatahu sallu 'alan nabiyya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad Sayyidil awwalin wal akhirin wa salim wa radiyallahu anhu wa safir rasulillahi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi wa yukafi majidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma qul muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Ya khadiyal hajat, rabbi abdina salihin, rabbi ja'alli muqimas salati wa min dhuriyati. Rabbana hab lana min azwajina wa dhuriyatina qurrata ayun waj'alna lil mutaqina imama. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa sifatan min kulli da'in wa saqamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.